Podot nalika semono boten gambarake wonten ing alun-alun nanging gambarake wonten ing Grunggul. Benda mriki wonten ing Desa Batwani, Kecamatan Pakedongan, Kabupaten Banjarnegara. Wonten ajatanipun bokone kamdalah ibu sakaluwarga. Imbali kula sampun cepatipun sedikit pangesti setiap budaya ingkang dipun sepi kalimantanipun Boko Hati Allah sang guru budaya pangesti setiap budaya. Saking kawula badhe kawontenan selingan menawa kangge ngiringi lare-lare estri ingkang membeke paut nekar-nekar tembang-tembang campuran. Badhe kedalaken kilo rasa rawetan gegandingan pilulah toko ingkang badhe amun Arong Devi. Boten gambarake wonten ing benda mriki badhe nggambaraken pilulah toko ingkang pilulah toko gadhe sedulur pilulah sarawita ingkang sampun dangu banget keri nanggone Pak Irsan kang dhuwur. Alhamdulillah indah punika wangsul tenggene kula kira sarawita. Mong ketanggep topeng ngasih keri ana setahun ora menjanji. Boten gambaraken kira togok senajan olokan korban ora togok. Lebet ibu ingkang Jawa waktu merating para pedagang. Yen dipun candra kiwara togo pasuryan kados belor utawi tasmak batrok irung jempis lambenin doblah dablek kaya bemper isus pantan wetengin belegendo sikile ireng kekerenya kereng niku gambare kula toko ing wonten ing budhake pangesti setia bunga. Wonten kapirsa kang mijil pangandikane kula toko. Olo biyung-biyung apa nggone nyung metu ribuwi apa ora nyung ya. Mergane duwite wis tonggo sing ayu-ayu. Ninggongan alaya duwi rezeki mergane wong rezeki iki ora kudune ana karo bagus cok alaya kudu dhewe iku plajon banget Rita naga nyong jan wis suwe bakat ora melu Rita ta kowe nang ndi sih nyompet nambune kepak Irsan dan bali mau aja kadang gorana live TikTok ngabaraken bahwa sarawita Eri ya tuh jan dekoratif munyang malah jebule mati ngumpet nang gone kaki Irsan ya kan
gara-gara umay ditinggal suku maring Kalimantan dadi nang ora tayang metu ya kuwi wis ketemu maning aja keri boy insyaallah ora kamu anak dong iki kamu tuh dingin wong sing bagus nyong dingin gelap dingin gelap pancen angger pisu wes-wesane wong wes mangune yo seger kinggung ngelap kelek
Kene kita manggune astagfirullah dene manggun kapulaga ya lujon ora datang lu mau rasane ora kaya wengi iki senajan inyong metune wengi mergane angger wong alam wong ndi metune ya wengi ya kuwe angger sing ayu karo Gusti metune ya dingin untuk salaman karo mini sinden mini teko mau pada tuntun duit apa iki apa bismillah bismikut kok itulah beduli jempol sing jenenge donga bengi-bengi Gusti Allah ngijabahi sehat yune aloba dening bunder temen kok ya salah siji nang sing pada selamat kabeh ya betul kok di sing kira-kira dan ora rezeki kepang nini siden ini tak doa moga-moga dikasih suki sing sehat wedu sing gone lair dobrol dobrol 5.000 begitu tidak jadi loh kok itu blok implung bumi tak duit goblok ini tak blok kita ini RT ini RT pasti pinter sekali gawe duit di polos saya di mana ambil lagi duit terima kasih sekali oli hitung dulu ya dong ya bagus gareng golet maning apa ora oh ya mau dihitung dimen no si Ciro lupa 5 itu 10 alhamdulillah telu 5 Bu RT moga-moga Rika diparingan panjang yuswa nambah rezeki 10 jogetnya kepriben iki blok itu lagi kalau dikasih elang dengan melambai kalau dikasih elang selatan dengan melambai Tono kok ibu kumpul kok dingin ya udah dingin ya. Nah, aku salah kita ini kita udah di salah kita ngomong. Perkara donga ke penting siki garing dongakna karo bapak nikam karo ibu Mainah. Moga-moga bapak nikam adalah ibu Mainah diparingan panjang umur sehat selalu nambah sukses nang Kalimantan unit usaha. Apa orang kepingin karo Sarawita salaman ramane tongkok sih moga-moga kuning anak najatan wengi kiye diparingan asing sukses diparingan aman tekaning pakaryan amin Allahumma amin iya siap ayo Sarawita ngeneta nyong melu kan orang melu bokjong parang aja onde kok antar wong cilik sing golate sing cilik-cilik kok ya di sini ini Mainah siap kan nyong maju mengharapkan yo kono ini untuk leren kene nyong tak leren kalau bocah-bocah kene tak aja bodoh no, pada sehat ya, tos. Mantap ikan, tukur, tolong berita. Siap. Ayo, iya bener.
nyong deket yang sibuk dah wih suwe orang tampil ya oh malam semua saya sudah nginep setahun di benda kok pada orang digugah nyembur nang kaki saja bang basi yaudah implang ayam benene oleh pintu 5 Miki pintu 5 apa dene 13.000 aja korupsi nyong kayong benene Miki baru kang nini apa pintu 5 nyong di dongo Miki nyong lagi ngisi 13.000 ya 13.000 langsung butuhku anu pil kita mergane nyong bayi kali nyaprung banget yo matur nuwun Bapak Kabinda, Bapak alhamdulillah. Iya. Jan orang apa gue nang disiur di rezeki ini kita. Gue nang ngomongin aja ngomong nih, betul ulang ramai. Gue lihat sing kira-kira bonge mantan orang hantu. Mau berarti karena nyong jangan sih nyong ngomong. Ya tenang ya. Kene ben. Bismillahirrahmanirrahim. Tongane wong boleh duit jebul kecibal jebul kodong gandul rasane pahit angger uru aja pada ngembul implang oleh rezeki Bismillahirrahmanirrahim maju ke depan satu tak blok doplang di sini saya akan ini saya kok asik rekes goyangan Marco dulu sama ini yang mau ngasih duit di barangkali dikasih goyangan Marco dulu kali kok itu nggak duit ngomong iya tenang dikasih goyangan Marco mengko mesti bakal anar rezeki ayuda Marco ini iya miniel kan langsung duduk kayak ya natur nuwun sinong di sarami aning maning berurah bukan roni siyuk rezeki ditambahi muka-muka sing pada teratur nambahi mantan gampang rezeki moga-moga kada gampang rezeki Usah kita bisa berda tanpa apa nih ya alhamdulillah tak gimplong tak blok ya etung dulu astagfirullah setekame totok nyucon alhamdulillah selawe maning curagane mantu
sing ngomong gulune ora kanggo gawe toko blese karo Sarawita inyong umana pak melu apa inyong wis ngrumet katon ora sepenje-penje iya melasi temen kira toko uli pirong-pirong siapa lah Pargo, toko, pargo, karo Sarawita pargo dulu, yuk, suntak, dundang, dundung, dundang, dundung, tak, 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 bilang-bilang kudu nyong karo iki guling ngalamping pitu kita satu sih Sarawita kok berarti jadi guling Iya, begini. dia pernah ekonominya kok didum ora didum tak berulang asuna dalan lu ya kue kia lagi dandani katok lengop dandani katok darahnya kok gede-gede botak-botak lengop bang ujar untung dingin mau ngopi usal buka ujar pun lagi ngopo malah ukur botak ujar iki dari pengendang ngeroman apa ngelasi oh sih yang ngarep kayu ngetok ngedevil disit ngangkuk kaki nih jadi ngetok baru ngibas yuk devilnya bentuk yuk kaya ngapa penampakannya kakek jagung istirahat tuh oh kayak apa penampilannya yuk iya ya